Ing salah siji dina enten tiga pemuda sing rencana ajeng ndaki Gunung Lawu. Mantun iku tiga pemuda golek tanggal kalih dinten sing menantang krana tiga pemuda niki ajenge ngetes mental. Iki 5 Desember Jumat Kliwon enak iki menantang. Ya wis sembarang ayo. Rek, aku ngesuk koyokan gak iso elok. Lah apa gak iso? Gak oleh ibuku. Ya wis ngecatet ae lah. Ya wis sembarang. Nyoba tahu ya itu sih. Ya wis bulan. Yo. Iki lho tot gelem. Sik tak WA tot tak kongkon prepare. Ya wis bulan. Wis mari, wis prepare. Nah, mantun iku salah setunggal dari tiga pemuda niki nyiapna bekakas sing didamel ndaki gunung, tetapi tiga pemuda niki mboten enten sing izin teng tiang sepuhe dhewe, krana wedi mboten diangsali kali tiang sepune dhewe. Singkat cerita, lare-lare budal ing Gunung Lawu jam 8 dangu. Alhamdulillah terus perjalanan dugi base camp diparingi Gusti Allah keselamatan. Nandi tuh. Rak, Oh, iki arek. berani telat. Ya ya. Ya peralatan wis lengkap apa? Wis aku aman aku. Ya bodoh. Oh wis. Wis. Katanya budal kami pintu Al-Fatihah. Aman. Sekanten-kanten enten bencana sing mboten direncanakaken. Rek, iki nek sekali lanjut lo aman. Kalau kan sini gak mungkin kene. Balik ah. Pengen balik, tapi ukuran sedikit mana sih? Iya. Soalnya emang soalnya tarik tuh. Wis lanjut ae, lanjut. Wis Saya lanjut ae. Rek wis ayo. Krosak langkah maneh. Ya Dut, masya awak dhewe dikai cobaan sampai ujian sing gak masuk akal. Udah semangat. Ini kasih ujian kini kabeh wis tercapai. Ayo lanjut. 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 Alhamdulillah ya awak ini dikai kesehatan mental lan fisik. Jadi sok sampai Iya Dot, masuk pegel kene terbayarkan karo view dari puncak sing gak kalah apik koyo dheke. Malah Dut opai hadir pasangan yo. Iya yo, tapi mengagumi ya gak kudu miliki pisan nek. bisa harap tak putus. Lah yo kok Dut kok seneng niae. Wis rek, gak usah dibahas, isin aku. Makes it harder to see underneath. Did we ever know? Did we ever know? Did we ever know? Is it all inside of my head? Maybe you still think I don't care, but all I need is you. Yeah, you know it's true. Yeah, you know it's true. You better. Ayo wis, leren-leren ambek ngrasakno angin puncak nang Gunung Lawu. Malahnya iki yo gak menikmati mana. Iki yo wis ilmiah iki. Lah yo aja ngono Dot. Wis kono Dot nang pelayon. Saya aku tanggal view saya nih.
Aku ayo lo tot. Ya ayo bareng-bareng nanti. Ayo. Dek dia jokon sikapmu, ojo sampe lali kanca-kancamu sing selalu ono pas awakmu lagi susah. Lan dek ndiae bakal eling-elingen arek sing ono lan gelem dijak susah seneng bareng.